Do Mas Do. Sing ditunggu-tunggu masyarakat Sambitan termasuk Mbak Elisa Urkarus Alasu. Waduh, matur sembah nuwun ngaturaken sugeng dalu. Eh, Sesa, ngaturaken ora ngaturaken. Ngaturaken. Ning haturkan, ngaturaken. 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 Heeh, ya. Wilujeng dalu. Sugeng dalu napa wilujeng to? Podo ae, Mbak. Podo. Podo. Sugeng ya wilujeng. Sama wae. Wedok apa lanang ya podo sugeng ro wilujeng. Ya beda. Kok beda? Beda yen wedok ki sugeng, yen lanang ki wilujeng. Kene apa sebabe? Ya. Nek wedok sugeng. Wedok sugeng. Yen sugeng iki apa? Yen lanang kan wilujeng. Heeh. Wilujeng niku kan wi alune nang ajeng. Heeh. Nek sugeng? Sugeng. Anune ageng. Kuwi yo berlaku nek rapati ageng piye? Emang gunamu yo. Yo berlaku. Nggih kabul ten pokoke ngaturake gula nuwun. Monggo. Lho iki kok monggo kowe wong kene po? Kamu orang sini. Lho wong Jawa lho enek sing kula nuwun kan yo jawab monggo. Iya tapi kan kudune sing duwe omah, sik warga kene. Lah kowe yo padha-padha neko. Udah pernah gue. Neko, neko. Iya, kamu sama-sama pengen datang sama aku toh. Iya. Iya, kamu juga kulon nuwun kan. Iya. Iya, ayo kita kulon nuwun bersama-sama. Iya, dang. Kulon nuwun. Monggo. Deh, pakai polo dusun, kayak polo deso. Menapa dene bapakku polo kecamatan. Kalian sedaya para warga masyarakat. Masyarakat masyarakat gitu. Iya. Masyarakat. Basa Jawane apa? Masyarakat kuwi masyarakat. Nek camat kuwi aja dikeki kepala camat ngono enggak? Ya camat ngene wis ngerti. Camat ora ngono, ora polo camat. Oh, camat ya udah kepolo ya. Iya, kan kepolo niku remuk. Nek kepolo ki kepala ki ndas. Oh iya. Oh, ndas desa. Ndas. Heh? Dasipun desa menika. Kok ndasipun desa piye to? Kepolo desa. Lurah niku lho lurah. Lurah. Nah, yang bahasa Indonesia kan kepala desa. Nggih. Kula nuwun Bapak kepala desa. Pokoke kula nuwun lan matur nyuwun pangapunten ingkang kathah menawi lepat atur kula niku ketul-ketul atur pokoke nyuwun. Ketul-ketul kepiye to? Gratul-gratul. Gratul-gratul. Ketul-ketul. Kital-kitul kok cara buduit. Kital-kitul. Nek malah kital-kitul lho. Kital-kitul ngene Pak Jenggot. Ya apa men tak aturke nyuwun pangapunten ing ngajeng nggih. Ngajeng, ngajeng. Wonten ing ngajeng. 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 Nah. Ngajeng. Nah, ngono. Aku kupingku rada rungok. Dene kisowan wonten desa
Sambitan. Wah, berarti desane iki ki sangat-sangat basa krama lho. Kok iso basa krama? Lah iki berarti ngokone kan sambutan. Heeh. Lek jawane nek krama kan dinaiki, misale punapa? Punapi. Punapi. Ngerti ta? Niko niki. Niki. Berarti ki sambitan ki seko sambutan. Dadi sambitan iki krama berarti iki desa sing walus banget sambitan. Dadi disambut terus ngono. Iya, asline sambutan. Dadi nek asline mbit, nek ngokone iki mbut. Nek mbut cara kasar, nek mbit kuwi cara alus. Aduh, wis kan. Harap dimaklumi nggih, Pak. Harap dimaklumi nggih. Niki wong Sulawesi dadine. Iki kan war. Kira-kira ngono ora? Aku arep bungkem tanganku ra gedok. Lagi dok piye sih ya aku ngene. Nah, bungkemen. Bungkaman. Omong celup-celup lho. Ora ya salah. Berarti sambitan yo jenenge sambitan. Sambitan. Kalau nama kota dan nama desa itu tidak perlu dirubah. Apa asline? Ora sate kromo. Iya. Ya kula ndarane pangaken ingkang dareng tepang kula Elisa Orsarus Alaso. Kula niku wonten Jawa ten Jogja sampun tangu. Tapi Pira. Bapak kula seko toli-toli, boe seko Lambelu. Tadi yo ngomongi rada cremot-cremot. Toli-toli kuwi bapak. Yo. Ibu Lambelu. Lambelu. Yo. Lambelu tipis ya. Elisa iki lahirne ning ndi takono? Lahirne enten pundi lahire? Lahir. Lahirnya di mana lahirnya? Lahir di Palu. Bayo. Ate iso modho dawane ram. Lahir di Palu lho. Iya. Aku sing ra di Palu ora modot lho. Kok kono sing di Palu kok malah dawa. Kok modot piye to? Modot itu apa? Modot itu dhuwur lho, Pak. Oh, tinggi. Tinggi, tinggi. Oh, ya iyo. Tinggi. Aku di Palu tapi tinggi. Kok lha ya kok bisa ya? Bukan di Palu ngene deneh loro. Di Palu daerah Sulawesi Tengah. Oh, daerah. Lah iya to. Jadi yo mesake timen yo wong wong daerah kono iki lho. Wis lahir di Palu, urip di Palu, mati di Palu, rabi di Palu. Susah lho nadane. Nah, carane ngono ya paling penak wong Papua no. Kok penak? Ning Biak ngono penak. Lahir di Biak. Biak. Gede. Biak. Nikah. Di Biak. Lah ya to caramu. Kene iku kula ngaturake kenalan, kula nembe sekali meniki sowan wonten mriki. Pisanan teko kok ya langsung matu lampi. Matu lampi ya. Mati lampu. Iya. Aku malah melu-melu. Mati aku lampu. Iya, aku malah kok lagi teko andang mati lampu ngono. Nggih, kaya apa men aku ki nggowo medi-medi opo piye ngono. Oh, medi-medi ki ya. Iku mati mati demit demit nah, demit tak anu tak cerna omongane iki ora langsung iso dicerna omongane mati mati aku ya bingung mati mati ku apa sing iso mateni lampu mati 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 ki demit nah nek kecekel ya omongane iki dicerna sik ya demit demit nek dudike mboten tak teng kula cerane ora demit kowe ora demit lha napa tuyul aja lagi bagus-bagus kok tuyul weh mbak ya ayo kira kok kira sih kok kaya ngene kok bagus iki sing elek iki kaya ngopo ya bagus kabeh wong kuwi nek wong lanang kuwi di mata mbokne mesti bagus oh iya di mata mboke iya ta sing bagus bagus dhewe ada genyang-genyang dhewe sing bagus bagus ngono ta kowe mbokku ta nah iya lagi ketemu saiki ta ora cetok status mbak status jenengan nopo status yo senggel masih kuliah di mana kuliah wonten Yogyakarta yo, rumien mendet SCC satunya pedalangan S2 psikologi saniki nembe menempu S3 yo pesinden dek gelar keram S1 S2 iki meh S3 ame lah kok sik to sa apakah ada sambungnya di antara kamu S1 pedalangan kok S2 kok ambil apa mau psikologi apa ada sambunge kuwi ya ngoten apa kula niku
iku mendek pedalangan rumien kan dilalah seni dikatakan aku diiming-imingi. Mbak kalau seni jangan ambil teater, maunya arep jupuk teater. Ambil aja pedalangan karena itu seni yang kompleks adiluhung. Nanti kalau perempuan bisa dalang kamu keren top. Nah, diiming-imingi gitu. Pasan mlebu kok aku dadi wong gendeng. Ngomong dewe, tak sauri dewe, kudu nangis dewe, guyung-guyu dewe. Swi-swi uripku kok gendeng ya, ngerasa betul kan. Gendeng ya. Berarti yang ngarani aku gendeng loh, Sah. Nah aku darangnya akui bengi. Ya kok rumangsa apa enggak, tergantung. Kalau aku kan rumangsa aku sendiri. Iya. Yeah. Berarti. Aku kok aku gendeng. Nek kowe ngarani aku gendeng. Iya. Sing gendeng ora aku tok. Lah sopo? Terus itu. Yogane ya gendeng no. Kabeh dalang-dalang. Iya iki yogane iki nek wong gendeng kok ditabuhi lan melu gendeng. Wong gendeng ditabuhi karo dak iki yoga-yoga. Berarti iki kentir. Kentir. Kentir kentir. Kane gelem nabuhi wong gendeng. Gendeng sindene iki. Sindene iki parah meneh. Apa? Kok gelem nyindani wong gendeng. Gendeng. Berarti sindene gojluk. Oh, berarti kowe ya katut kowe. Lah aku bintang tamu. Bintang tamu. Lah kowe ngerti wong gendeng mbok jak omongan. Berarti aku petuk. Petuk. Yo, petuk kok petuk. Nek dalange gendeng, sindene gendeng, yogane gendeng, bintang tamune gendeng, berarti sing nanggap bijaksana. Kok iso bijaksana? Lah wong gendeng wong edan dirumpukke lho. Terus mulai disangoni ya. Disangoni kan bijaksana. Gen normal kabeh. Ora gendeng, ora kentir. Ora kucluk. Yo sing entuk berkah sing nanggap yo. Nah, aku ngundang kamu dek apa Mas apa AA apa eh. Kok iso eh itu? Ya kan nama lain AA itu. Bebek. Bebek. Iya. Bebek eh wae itu. Heeh. Ya beb, itu lo beb. Elisa. Nggih. Gandeng awakmu ki sekolah ning S1 pedalangan. Dipun. Ora kisah sik ndalang. Kulan dalang. Dalang nggih, Mbak Lisa nggih. Raketan sak gebyaran mung sithik tok dibuktikan bahwa sanya kamu adalah lulusan dari ISI Jogja jurusan pedalangan. Nah, wayange iki. Oh, gagah. Wayang kulit. Tadi kamu mau ke atas itu. Aku dalange kamu mau enggak? Enggak. Alah, enggak sakit tok. Enggak sakit geli. Rasa coy. Lah ya. Anu wayang dalang. Wayange kae wayange kae. Gak mau. Enggak mau aku. Ya, nanti kamu jadi ini wayang gitu. Ini kan ini gapitnya. Iya, terus. Ya, nanti tak pegang gapitnya. Nanti kamu tangannya gini-gini. Gagah aku. Wedi. Wis kowe kono. Heeh. Wedi. Nang ngapunten nggih, niki biasane mboten pareng lho nek sindan kok. Ngerti-ngerti kon dalang kan yo ngkondaso sopan yo ndak dikira jenengane apus-apus. Oh ngono. Ngomong tok dikira dibuktekke. Ya ngapunten nggih setetek-setetek mawon. Setitik-setitik. Sedikit-sedikit. Lah ya sedikit-sedikit. Apa kuwi? Setetek-setetek. Sedikit-sedikit setitik-setitik. Yo, yo bener rasane sunesu. Ora kok setetek-tetekmu yo. Pakai mikmu aja enggak apa-apa. Pakai mikmu aja. Nah, ini pakai ini. Nah. Terus mengke besar. Enggak bisa masuk. Enggak bisa itu bolongannya kecil. Itu bolongannya kecil ini. Ini punyanya yes, besar. Enggak sedeng ini. Dipaksa sedikit enggak bisa masuk. Dipaksa nanti lower itu. Jadi longgar. Apa sakit? Enggak ono. Oh, iya, tempat mik kok sakit. Oh iya, oke. Kalau nah, begitu pakai mic saya ya. Jangan ya. Kaget ya, pakai mic saya. Nah, sendalang Mbak Elisa, dengan bintang tamu mriki. Ya. Matok. Matok. Lagi iki lho. Dalang diperintah dagelan kok manut lho. Lah piye mung dalange digenteni kok. Tiba ya kocruk tenan ya. Piye iso silo, Sa? Bisa silo? Iso ngeprak apa ora kuwi? Bisa silo enggak? Ya silo is wah itu dalang yo nganggo iPad barang lho. Oh iya no cagaul lo ndek. Ah gaul ndek. Heeh, ora iso. Iki yo tak kempet ngene iki ra apa-apa. Piye? Ayo piye aku enggak bawa cagak mic. Ini pakai mic saya. Dikei cagak. Pakai mic saya. Cagake Pak Kangkok. Lah kok dilebok pas kene lho. Heeh. Lah iya mesakne mic kecepit gunung loro ya.
Iya. Ya. Siapa ya? Cek. Waduh. Gandem. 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 Gandem kok gandem. Gandem untukmu. Ya. Iso? Iso. Silo iso. Ya iki silo ngene iki ora iso silo tumpang enggak apa-apa ya. Ora apa-apa nek ora iso silo tak silakne. Golek nganu we, kesempatan dalam kesempitan lho. Ora duwe lho, Pak. Ora tak alih aku. Dalang ngono kuwi. Ayo le, ayo ndelok wayang le. Ayo Pak, elo Pak. Wah, Pak. Apa? Kayak gon wayang-wayang kae lah wayang setan. Elo Pak, elo Pak. Selamatan rokok silit iki. Eh alah nduk, piye mak? Eh bungah tanpa upama. Dene awake dhewe wong loro kok ketibun sumpar. Ketiban sampur. Apa? Ketiban sampur. Ketiban sampur awake dhewe sak kloron. Kok kon dalang ngono kene ya nduk. Iya, mak. Dalange ngomong wae. Kangkong. Dalam bu dalang. Jangkrik. Piye iki mau? Iki bintang tamu saka ngendi? Biyen mono saka Jawa Timur ning saiki wis pindah Karanganyar. Roh to dalang iki ya. Sing siji kok cilik banget. Biyen kuwi ya dawa. Kok iso cilik mergo? Mergo apa kok iso cilik? Kepalu. Kepalu. Iki karepe piye mak? Setitik. Titik ta setitik. Dikon awak dhewe dikon sabetan. Sabetan kok sabetan. Berarti suluk. Suluk apa ya, Nduk? Suluke gedhe ora? Kirangan kok. Dereng muni lho. Urung muni. Kersane muni riyen. Nah, penontone ribut. Ya biasa jenenge wong wayangan iki kaya ngono. Siji ngrasani sinden, loro ngrasani nek dalange wedok. Iki ya bahaya lho, Nduk. Biasane nek dalange wedok, penontone ora do ning mburi, ning pindah ning mburi kelir. Ora ning mburine dalange, ning do maju ning mburi kelir kono. Arep ngopo, Mak? Apa? Andelok katoke dalange. Pak Kanggo cedake. Ganteng ingkang seger kan. Dua bayam. Ah, dalang kok tuluk. Kawan kembang-kembang menar kang ismu arang. Winolan hayat-hayatan kehatiku sumo. Kloron, katon, pepelajar, ngoyak, buta. Thank you.
Sono Satrio Bagus Babo. Watatita, watatita. Ngaku sapa? Sapa jenengmu? Rangko. Aku Satrio saka Kecamatan Pakel. Jenengku Uncek Sanusi. Woi. Uncek Sanusi. Ora enak Kecamatan Pakel Uncek iki reneng. Carene ning Kecamatan Pakel ra ono sing jenenge Uncek Sanusi. Aku pindahan bare entuk rondo wong kene. Ngono ya. Heeh, rondone jenenge Nurul. Rondone jarene jenenge Nurul, apa bener ngono? Betul. Ya pancen mangkono. Wah, mongko sing jenenge Nurul kuwi kayane wonge ayu. Tur gemoy. Gemoy iki apa? Gemoy kuwi apa? Weh. Kuwi bahasa TikTok jaman saiki gemoy. Ora lemu, ora kuru, ning wewek. Wah. Di sawang marangi. Yen oleh ngapa kok dadak njaluk idi palilah jenenge wong sabrangi langsung maju ngono wae kok yen oleh. Aku kepengin garwa rondo kuwi mau. Oleh apa ora? Ora oleh. Ning kene lagi ana gawe bersih desa. Desa apa? Sambutan. Sambitan. Iki lakon apa to wayang iki? Sambitan. Sambutan iki cara ngoko, cara kramane sambitan yo. Aku arep lewat kene oleh apa ora? Ora oleh. Aku arep mbebojo. Sapa wae jenenge? Nurul. Nur. Nurul. Oleh apa ora? Ora oleh. Tak tawake sinden wae gelem apa ora. Sopo sindene? Sinden duwe jelaras ayu-ayu. Sing paling pojok kae jenenge Jungpe. Jungpe, ya Jungpe. Masa sinden Jempe. Sinden nak jenenge Jempe. Jungpe, wah dasar bodhek kowe. Budak, budek. Budek. Jempe wi sinden apa wedhus? Jempe wi wedhus. Iki Jungpe. Pak. Oh. Kapan ti perange to, Pak? Ayo apa wae. Perang-perang. Dialog wae tulak-tuluk tulak-tuluk. Ya ge perang. Weh. Wani marang aku sing tak wedeni apa? Wah. Tak jejak mencelat tilatmu. Thank you.
aplaus tepuk tangan buat Nyi Elisa Orkarus Arasu yang sangat luar biasa. Wah, elok. Suarane yo sip. Jos. Perangane iki kurang ganak, kurang ganas ngono to. Perangane lho, perange lho. Aku ora gelem dadi wayangku. Moh ora kaya Pak Kangko lho, perang cuma wus. Lah yo nek wong wedok ki angel soalnya ada yang menghalang-halangi. Hah? Nek wong wedok ki angel, nek perang soalnya ana sing menghalang-halangi. Apa kuwi? Oh. Nah, bener. Itulah kelebihan dalang wanita dan dalang pria. Oh. Kekurangannya mesti sabete jek apik dalang lanang. Mergo ngene ora nek sing awer-aweri, sik ora sing alangane lek wedok kan mesti nyangkut gunung kiwa tengen. Nah, oh iya. Yen keprak, nek keprak banter wong wedok. Sebabe ora nek sing ganggu. Lek wong lanang ngeprak kudu sila tumpang kler ngene kan. Ora iso banter mergo ngelek nganti kleru posisi. Iki iso mak diyer mak perpet. Nah, jadi banter wong wedok. Ada yang tertekan tapi bukan perasaan. Iya bener. Ada yang tertekan. Gen, ngapunten gen iki wau sempon sedikit-sedikit sudah dipinanghani. Nah, dadi kan para pamirsa iki percaya tenan yen jenengan iki pedalangan. Ya. Dadi sondalang tenanan ora mung omong tok. Ora, tenanan yo. Ya ya wis ya. Nek kamu sekolah. Sekolah aku. Apa? SKKP. Apa itu? Sekolah karepe ra karepe. Ora apa-apa bebas dadi wong ki nek ra pinter sing penting bermanfaat. Nah, nek ora pinter milih arep pinter apa bermanfaat, nek ra pinter milih bermanfaat, nek kowe bermanfaat ora aja kalah karo tawon. Lah tawon piye? Tawon lho manfaate akeh. Omahe tawon. Heeh. Kae apa jenengane? Tolo to? Tolo. Ah, kuwi ana manfaate nggo jamu iso, propolis, nggo apa-apa kene. Entupe tawon. Entupe? Entupe tawon. Heeh. Itu juga bermanfaat, iso nggo serbuk bunga, iso marake dadi buah. Iso nggo terapi barang. Iler-ilernya tawon. Ilere tawon. Dadi madu. Ah, madu ya bermanfaat nggo akeh. Iya. Ilermu berguna ora? Bermanfaat ora kira-kira? Bermanfaat ngajari anakku. Piye? Gambar peta Indonesia. Ning bantal. Madu kuwi sak botol kuwi nek sing asli tenan regane 300 tekane 500. Nah, ya jam madumu lumpukno gek dolen. Sing ajeng nuku sinten? Jenengan ajeng nuku. Yo rek. Payu apa ora? Menis ora payu. Ora payu, ora payu. Ya, niki minangkani pamundutan lagu tadi dari Pak Dokter. Tadi sebenarnya bilang Pak nanti saya pengennya jenengan yang nyanyi, tapi mboten napa-napa nggih Pak Dokter sudah dipinangkani menika. Oh, iya. Ah. Ini juga ada permintaan sa. Sugeng dalu Mbak Cangik kula nyuwun lagu Sesideman kalian apa iki? Kalih apa iki? Duet nggih Madiun Ngawi. Lagu ini kagem Mas Haji Widodo di DPRD Tulung Agung kalian Bapak Camat Pakel. Ugi Bapak Kades Sambitan sugeng hamersani kalian bungon. Agem Pak Kanggo mugi sukses sedayanipun. Amin. Saking kula panitia Mbah Jenggot matur nuwun. Lho iki. Mbah Jenggot. Tadi yang junjung nang. Heeh, kae lho piyine sing nang kono kae. Sing pojok kae. Mbah Jenggot. Diaturke ya, Sa. Sesi Jeman. Oke. Dibawani sik. Nah. Sing bawa Mbah Jenggot. Ora ya. Mbah Jenggot bawa. Mbah Jenggot menawi ajeng minggah wonten pepanggungan saget lho Mbah, monggo mengke ajeng duet saget. Nah. Monggo le Mbah. Kula remen. Remen kok remen iki. Iki nonton. Apa? Nonton ilatmu lho. Ceweng pura. Ora ya. Wiwi tane. Lho, jos. Ayo nyuwara ngene iki ya cetha. Cetha. Nek nembang cetha nek omongan belepotan. Lah nggih to. Andherek sang peki. Presiden multimedia tenan niki. Multi talenta. Sing opo-opo iso niku lho. Multi talenta opo-opo iso. Oh nggih. Sekolahe dhuwur,
nyinden ya iso dalang. Nah, wis arep S3. Arep S3 ya sak iki. Iki sing arep dalange prawedi lho. Lah iya, aku ngur S1 lho. Lah nggih. Dalangnya harus ngejak S3 lah, aku kayak bayarnya piro. Alah umumnya lah, selawai aku komplit, sabal seme barang. Ini suesnya kayak pengguni Gunung Bulu. Selawai aku sabal seme. Selawai aku sabal seme. Ini umpamane bojoku. Ngopo? Wis, tak dol. Didol ta. Eh kamu ya punya bojo apa? Didol suarane. Oh iya, didol suarane tak kira. Duwe bojo kuwi sa. Bojone ayu. Tenane. Heeh. Ora percaya, fotone ning nggon profil iki dhek karo bojone. Bojone cilik apa gedhe? Ya gedhe. Umum. Aku tahu mlaku ning ngarepe kuwi jejer bojone mlaku karo bojone kaya wong wedok-wedok dari nyangking tremos. Serik aku jenenge jodoh e. Ayo tenan yakin bojone iki ayo tenan. Heeh. Sok kenalno aja karo Elisa. Iya toh. Lho, baik. Mbah Tulus namanya. Oh, Tulus. Iya, Mbak Tatin mboten dijak mbah niki. Mbah Tulus. Tulus iki bojone Tatin. Saking Talun Kulon. Talun Kulon itu jauh apa deket Mbah dari sini? Deket. Dekat. Caket ya Mbah nggih. Caket nggih. Sing disuwun apa sah? Bukan nggih. Mboten nyuwun niki napa Mbah? Panyuwunane napa? Niku napa niku? Lajeng nembang dhewe. Oh, ajeng nembang kiambak. Oh, mengke ajeng nembang kiambak. Ceket iki nggo ping rawit berarti engko didom 500 perak, 500 perak lumayan. Ora cukup. Ora cukup. Lah kok? Ya njaluk cukup. Engko tukoke kecap. Ya. Dinggo lumayan kabeh cukup. Kabeh umane. Iya. Tak kira ki mbah iki maring iki engko apa pancer ngono. Ora. Bar aku muni Gunung Bolo kok 50 iki lho. Bendera Treskayung yan selendang kuning kang sake suara kurang perono ngati-ati lho Mbak sing ning dhuwur iki enek sing nonton tibake masa waget aku nggih satu dhe Pak nganti jungkel kok belan-belan manah-manah ya hati heeh kaya ndelok tong setan lah nggih to suara kurang perono ning wasis angu Bendoro Tia Sulestio Pijer ngincang ake alis ya terus tresno sesi demam. Oh,
kuping. Malam hari ini juga disiarkan secara langsung oleh channel Dwi Jolaras Indonesia, Mbak Lisa. Okay. Yang jauh-jauh, yang asli masyarakat di Sambitan bisa menyaksikan desanya memperingati HUT RI yang ke-78 juga bersih desa. Uga salam-salam yang ada di TikTok Dalang Kangko asli. Ini penonton mencapai 1.500, yang ada di YouTube 2.500, luar biasa. Keren. Hebat, keren. Luar biasa ya. Yeah. Jadi ki ngerti desa Sambitan ki lagi duwe gawe. Lagi duwe gawe bersih dusun. Ya, yang lagi pada merantau jauh, mungkin asalnya dari Sambitan, merantau di Kalimantan, di Sulawesi, di Sumatera, itu Sumatera, Sumatera. Ya maksudnya itu muka-muka ya podo ndongakake melu tirakat karena ini untuk desanya sendiri. Iso sok mulih nggawa berkah, nggawa duit sing akeh iso berkahi sak keluargane, sak tangga-tanggane. Amin, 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 amin. Urip ana Sanggup yuk. Thank you.
mongko aku ndak duwe utang karo Pak Dokter. Sa. Yes. Yang satu yang diminta adalah bajing luncat. Kagem Pak Kades Sambitan. Pak Kades Kecamatan Sambitan uga masyarakat Sambitan pun aturaken nggih ya, Sa. Siap. Nah, apakah bisa pakai bawa? Siap, tapi nanti aku minta ditemenin boleh enggak? Siap, Pak. Bintangnya DLI dong, Mbak Chandra. Chandra supaya joget jaibongan ya. Oke, ya. Ayo Dra, medunno na kancanono Elisa. Ya, ya. Sing joget mengke Mbak Chandra. Ya, sing jaibongan. Oh, ngaten. Sing nembang Elisa. Nah. Lah kowe ngopo? Aku nonton. Nonton kok. Kowe nggo ganongan cek. Mboten aku. Lah engko ditokne nggon gara-gara cek ganongamu cek. Nah, jadi tokne kabeh. Nah, ya. Are nyandi? Niki ditimbali Pak Jenggot. Pripun, Mbah? Oh, dawuh. Ngopo? Bar niki mengke Mbah Jenggot ajeng minggah panggung. Lah wis munggah lho. Ajeng nyanyi. Ajeng nyanyi Madiun Ngawi. Wah. Wow. Ya. Alah ya. Niki wau kula takoki, ajeng nyanyi napa? Madiun Ngawi. Oh iya. Lah ngawine pundi Mbah? Oh ya ora cetho le. Ayo, mendun Mbak. Mbak ini Mbak Chandra sama satu lagi boleh enggak? Boleh sama Chongpe, ya. Chongpe. Ya, ya, sama Chongpe. Mbak Chongpe. Pasinden yang dari Cina Taipei. Mbak Chongpe, Chandra, Mbak Elisa. Ayo support musik Pancaru. Ah, coba ngetek nih Chandra kawan Mbak Retno Chongpe. Yo, Dito Laras Indonesia. Oh, see. Dasmu dhewe. Lah kamu depan sendiri nek sepur-sepuran itu yang depan itu jadi endas. Ora kok sepur-sepuran. Iya. Kaya metune Teletubbies lho. Tinggi-tinggi. Dipsi. Lala. Po. Po. Po sing tengah Mbak Chompe. Gendalo Mbak Chompe. Iya, selamat malam Mas Sunce. Iya, Mbak Chandra, malam. Malam. Cak. Direk galake ram iki. Iya, ya. Kok ganas yang tengah wis halus lho. Selamat malam Mbak Chompe. Selamat malam Mas Sunce. Nah, selamat malam. Malam. Bayo. Panjen beda. Iki sidane Pak. Semangat lah. Ya semangat, ya semangat rasa getak-getak ya ngopo. Sing getak ya sapa? Sing kaget sapa? Lha kuwi sing getak kono lho. Lah sing getak sapa nyong ngomongnya kaya kiye? Kiye ki. Oh, ngomongnya kaya kirek. Masa ngomongnya kaya kirek? Bisa lek budek ya mbak? Iya. Kirek ben berakot kamu tuh. Kamu itu bolos apa toh? Aku abu-abu. Itulah perbedaannya. Nek Elisa dari Toli-Toli, dari Palu, ya. Bahasanya seperti itu. Nek Mbak Chongpe iki dari Purwodadi, bahasanya halus. Halus. Lah nek iki saka Cilacap, cedake Nusa Kambangan kono, bahasanya yang ngono kuwi. Kayak kue. Oh gitu ya, ya kayak kue. Jadi mek-mek turu kayak anaknya gen suek ngono ya. Bani apa karo nyong? Jadi mek. Gak bani aku. Awas. Cilik-cilik. Cilik-cilik ngopo? Bocah cilik ya wene turu. Eh alah mosok ya ini turu tirakatan. Lah kan si cilik. Ya cilik-cilik melu tirakatan sing sepuh ngono lho. Oh, cathek e kok. Oh, walang. Oh, lah kocrit. Robot ngecak ono lho. Ngene, kita berteman. Di Sawang. Capek. Di Sawang raine di Sawang, raine. Ngene. Iso iso. Sawang raiku. Wis lho. Mari ngene numpak apa? Wis lho, tak Sawang raimu. Lah ya mau mari ngene numpak apa? Ora ana apa-apane no kok ya. Heeh. Sing di Sawang iki raine. Iki mbok yo. Hei, lho dadak napa? Sing di Sawang iki raine. Lah ngene iki nggih rai lho. Rai apa? Rai lok ngoten nok ya. Eh, kowe iki lho. Dadi wong wedok pesinden iki sing sumeh. Nang apa? Ngopo kok yo sing mesa-mesa ngono lho. Ngopo kowe kok mencap-mencep bae iki lho. Lah sing macam-macam
mencep sapa? Kowe kuwi lho mesem ngono lho. Mosok mencep. Sing mencep papane? Lambene. Lambe sing ndi? Jenenge lho, sing mencep iki ya lambe kok. Mosok mencep kok mripat iki reh neng. Lambe sing ndi? Ya lambe iki lho, Mbak. Oh, Mbak Cumpi. Lah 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 lah. Munggah neh aku. Iki lho lambe iki. Are nyamlok lambe dadak menek. Gemes karo lambe. Kamu gemes ya? Gemes karo lambe iku ta? Enggak. Iki asli. Ini lambenya baru loh, jawani wani. Apa iya? Ada behelnya, ada behelnya. Suara pedot untukmu giges loh, Mbak. Behel, Cok. Biar. Behel. Iya. Behel. Kenapa wi? Ya biar struktur giginya rapi. Terus dulu kan aku pernah mengalami kecelakaan. Oh gitu. Pengobatannya di behel. Oh, gen rotok di behel. Iya. Yeah. Bagian rapet nih kayak ukuran 6 apa walu nol? Gua ambrol. Di behel loh ya. Beda loh. Iya. Tong orang. Orang. Kiko kan bawa wi. Ya. Ya. Bawa rasa sing dawa-dawa cung. Gen kroso Jawa Barat tani. Ya saiki. Sesuk pindahane nganjuk lho, ayo. Oh dadi. Cak dalah, pripun? Pripun? Ora. Yo. Nyeluk tok. Memperhatikan. Kira mangoleh ya. Oh dading mangoleh. Oh dading ki apa ngerti ora? Gak roh aku dadok aku. Mola oh tanya, Dik. Tanya. Tanya siapa? Tanya kakak. Kakak tahu. Tahu. Apa itu oh dading? Apa? Oh dading itu. Oh dading adalah gembuan. Oh dading apa? Oh dading itu dading mangoleh lho. Gembuan. Gembuan Mbak Elisa. Gembuan. Kayak tahu gosong kayak kae. Tahu? Aduh, nang toli-toli orang nanas ya, gembukan marah itu. Gembukan ini, tempe gembus ya? Jenggalet, jenggalet. Uduk. Bagel. Uduk bagelan ya? Jenggalet. Roti goreng. Roti goreng. Oh, kalau di Jogja itu bolang-baling itu. Pia-pia. Bolang-baling. Bolang-baling. Kayak nuran di negara, orang ngerti apa-apa, Bali pengen ah. Aku ini mudengku mau gendar. Kaki lima. Kagiling roda. Masak roti digiling ban. Itu kan pari-pari kagiling. Itu Pak terbuat dari pari-pari yang digiling. Pari kuwi beras. Blok goblok. Iya iya. Kene nih Mbak dadi masalah ngene. Mas Uncek, sini. Ayo, terus. Makan gedang. Ayo. Eh, cahitan. Ya sesuai karo ukuran badanmu. Gak cedoy. Gedangnya. Masa aku ya pakai gedang semene. Buka. Ukurannya wis dedek nyong semene, sampean semene. Kan gedangnya Mas Uncek segini, Pak Dalangnya. Iya. Iya. Ya. Masa punya aku buat makan sendiri. Biarin lah. Ini seperti punyamu ya. Dibuka, dibuka. Punya aku kecil loh. Tiberang. Tiberang nuting. Beting eling. Mikiran. Bagus banget, ada indil-indilnya ya? Mm-mm, kayak gini. Ya, kayak gini. Mau gak? Mau. Ini? Jelin. Tapi aku malu. Ya Allah. Alah, mampus. Alah, tuwean oleh. Ha, nuta ayah.
Yuk, bancing loncat. Nah, sing joget Chandra, sing nembang Elisa sama Retno Congpe. Yo. Oke. Okay. Uncek gendong Chandra. Mama jiblok mereka. Wah. Ora gendong. Yo, siap go tengah ono ngerepe. Cara Amerika Serikat. Yo. Yo. Coba, monggo bajing loncat, konco, katur. Ya, Chandra wis siap. Oke, yo. Yuk, kaya apa? Dados. Bajing lecat, bajing lecat, bajing lecat, bajing lecat.
most wonderful Indonesia. Ya. Smart. Teman-teman Dwi Jolaras tidak mengenal capek dan tidak mengenal lelah. No tired. Ya artinya apa? Gak capek. No. Pak dokter menika mundhutipun bajing loncat ugi kalau wau sampun dipun nontonaken ya luar biasa ya ya elok aku kaget iki mau Wiraswara itu madhep ngopo aku nyambut topeng barang lah iya tibake ngerep nah dan jas pasih wonten Pak mundhutipun ingkang dereng dipun nontonaken wonten Madiun Ngawi Pak Jenggot Yo. Bu Nurul wau nggih dereng to Bu Nurul. Oh nggih, mengke kula aturaken. Nah. Yo Mas Joro langsung okay. Madiun Ngawi Mbak Lisa apa to? Nah. Nggih, monggo. Pak Jenggot, monggo Pak Jenggot. Nah, luar biasa Pak Panitia. Nggih. Yuk, monggo musikipun. Yo, kaya ngapa? Madiun Ngawi yuk dados. Kangen karo sliramu.
iya. Sampai dilukalkan pamundut saka Mbok Rondo Nurul. Yo warangan aku jumeneng sing urung adek ana Butuwi Kurniawati, ana Dina, ana Dita, ana Wiwi Irnawati. Yo supon musik sik yo. Jumeneng yo kaya ngapa berpacu dalam melodi yo. Giliran sing lungguh senggak sing adek nembang. Ya. Menika Bunda Nurul, ya, Pak Mundutipun ngulaturaken lali janjine. Ya, lali janjine. Ha. Tirosne wae ajeng nyanyi ki Mbak. Heeh, nek kersa nyanyi Mbak diatur jumeneng sisan rene. Pripun, Bu? Nggih. Obatan. Nggih. Obatan sias. Nggih. Wakil kemawon. Ya, gamelane nututi musik. Ya, dipurba karo musik. Ya, coba kaya apa? Ha, ya. Enak musik barang main komplit no. Ya, engko bareki raketang sithik keprok sik perang sedilo engko gara-gara. Ya, lanjut gocek karo Mbak Elisa kalian oncek. Heeh. Ya. Yo, kaya ngopo? Lali janjine katur Mbok Rondo Nurul. Nah, yo dadah. Yuk, gamelan seru, para kanca. Goyang bersama Dwi Jalaras Indonesia.
Selamat bergoyang juga yang ada di Dwi Jolaras Indonesia Channel dan TikTok Dalang Kangkong Asli. Yuk, lanjut. Porsino, ya. Nek porsine kakian, ya kurang prayoga, ya. Yo, keporok sik, ya keporok sik.